Aku cari kok. Marah, nek iki tok ah. Iya jane. Ki ora kok endi? Aku manggae. Yang gawe mesak ipet ngene. Lah pas aku yang aku tok sing ngarep. Arep ah. Ya saya dipangan kok. Boleh ya? Ya wis. Tapi aja kakek Riko. Kali kan kok medhit senan aku. Lah ya kon lah mek iki. Ngene ya ora usah ngono aku lak malah kamu tolo te mangan. Guys, ayo sekarang kan ini guys. Mang bumbune aku dikeki wong kidul kon lho. Yu temen. Enak ya rupanya rek. Enak kayak iki. Sing paling. Anu nek timune cek semua gerate ono blimbine kan. Iku arep rujak iki ya. Arep wong ndi sih ora doyan rujak iki. Iki lagi sok numpuk yo. Dicoba gak bales belas. Bales dhewe kan. Bisa ya sampai ke sana ya. Oh iya kan aja akeh. Lu tak senggol nih. Ya Allah. Lu nih lah. Riko iso powel iki gak ngono pahit. Malah. Nah, aku ki mangan ya aku biasa aja. Aduh, astagfirullahaladzim ya Allah, ana wong pahite koyo ngono ya Allah. Mangan sih tenang. Wis. Wis.